Hello kabeh. Komunitas analitis ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa nliti kabeh parameter saka perusahaan ing pitakonan luwih rinci. Saiki kita bakal ndeleng indikator dasar perusahaan saiki. Rhythm Pharmaceuticals, ticker RIPM. Review iki adhedhasar data wiwit 07 Juni 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets organisasi Rhythm Pharmaceuticals kalebu subkategori Pharma Metabolism, 33 organisasi njupuk bagian ing comparison, kang cukup wakil. Kita bakal katon ing meja supaya ing mburi video. Asil kanggo perusahaan minangka nderek minus 9,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika minus 3,1 terms. Yen sampeyan katon banget wiyar, ing kabeh kita pasar saham minangka kabeh. Sampeyan bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar minangka 1,9 poin. Marang rating minus 9,5 poin kanggo perusahaan Rhythm Pharmaceuticals. Kanthi mbandingake gerakan rega saham perusahaan Rhythm Pharmaceuticals Inc. lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng Rhythm Pharmaceuticals Inc. nuduhake dinamika 76,5%. 42% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Kapitalisasi pasar perusahaan Rhythm Pharmaceuticals Inc. gunggungipun 4,33 miliar dolar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika 59 US dolar miliar. Nilai buku perusahaan punika 0 US dolar 2 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca 11 US dolar miliar, subkategori kasebut 11 US dolar miliar. Bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Rhythm Pharmaceuticals Inc. ing subkategori nalika netepake nilai pasar 7,388%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 0,177%. Evaluasi pangsa pasar lan kapitalisasi neraca perusahaan ing subkategori, ala minus 1 poin. Perusahaan sing diteliti duwe tanggung jawab finansial 0 US dolar 25 sen 9 miliar. Rasio utang kanggo nilai buku punika 1361% saka usaha. Asil kanggo kewajiban utang perusahaan, ala banget minus 2 terms. Rasio rega saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Rata-rata ing subkategori 0. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala banget minus 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus 174 US dolar mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi pratandha saka laba mangsa sing diproyeksikan dibandingake karo subkategori, ala minus 1 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 31,7. Rata-rata ing subkategori punika 11,1. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, ala minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 140 US dolar mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori, ala minus 1 poin. Marginality punika minus 127,1%, karo rata-rata ing subkategori minus 56,6%. Evaluasi bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pasable, minus 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 3,519%.
sing 110% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $15.312.000. Lan kanggo subkategori $7.294.000. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori passable 0 terms. Jumlah bati saben karyawan minus $614,500. Kanthi rata-rata kanggo subkategori minus $372,900. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $483.000. Ing subkategori $659.000. Evaluasi revenue saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Volume transaksi singkat 8,7%, karo rata-rata kanggo subkategori 11,5%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 64% kanggo perusahaan Rhythm Pharmaceuticals Inc. Dene kanggo subkategori tingkat iki kurang luwih 56%. Regane saham nyoto perusahaan iku watara $68.12. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $83.43. Ayo menyang meja pesenan, kasedia kanggo sampeyan, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan ditampa publicly ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinet. Adhedhasar analisis saham Rhythm Pharmaceuticals. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan wis digawe. Bisa didol kanggo $68.11 US. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis regane cukup kurang. Valuasi perusahaan dipundamel ngginakaken pendekatan penilaian indeks AKIM. Take profit disetel ing 58,42. Mandeg mundut disetel ing 77,8. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil dagang tanggal 07 Juli 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker MDX bakal dadi transaksi tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah siji pesenan ditutup dasar utawa imbangan. Urutan ngelawan tetep ing rega pungkasan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan Guru Markets.